Iya, maksudnya leren dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Berjumpa lagi di konten Bayi kembali ya pemirsa. Nah, ini apa jenenge sagu mutiara sing esuk mau tak kukus malah pemirsa. Terus ganti dong ya. Bayi telepon, terus ganti porong cemilane dereng bayi tak parutane kelapa pemirsa. Kelapane kelapa nom diparuti kelapa. Bismillah. Selamat siang, selamat beristirahat nih pemirsa. Gimana kan yang mau bu, gak bubuk aku. Oh ngaduk, saya tak gawe konten. Nang nek ora diisi konten lah yo, ora enek kontennya ya pemirsa lagi gawe siji gimana. Yo glodak-gladuk pemirsa ibarat awake kudu ra penak. Ono kaya piye tak iseni siji. Geremengi Mbak Indah. Bu, awak loro kok gawe. Ini tak gawekno. Langsung gawekno ndek ini gawe. Bendok raketan siji diseni wong ibu ya wis awake enteng. Tuh, alhamdulillah paling sehat. Tenang pemirsa, aku ya kadang harus tak lawan nggih. Ojo ngalem, ojo manja karo penyakit. Piye caraku budidaya pengen sehat. Memang yang godhok lor neh tak umbi pemirsa. Tapi ki nganggo pemirsa aku tak tekok nggih. Balung nek digerakke ngeten lho pemirsa. Kuwi abene dek kreket kuwi balungnya apa coplok babi. Tapi sing sebelah kanan niku kula angkat-angkat ngene iki gak enek suarane pemirsa. Aku kok dadi melok ndredeg. Apa karena oli nentek apa piye ya pemirsa. Jadi rasane iki ning gone dengkul iki walah satu piye pemirsa. Wow. Harus konek ngalem. Aduh. Apa jenenge dengkulku loro, gegerku cekot-cekot. Ora sida nggih kontene. Wis dadi yo. Ora konten dhewe. Kene konten rene. Kancane ya, Nduk. Pokok iki maaf pemirsa iki konten iki yo aku Intan, Mbah yo kolo-kolo sing tak jak review. Kok nek masakan wis dadi kabeh yo tak jak review ngono. Niki Mbah Jan nggih konten moh aku ora godak. Ngono jawabane. Padahal asline kadang yo iso lho Mbah iki gawe noto jajan pamane. Pemirsa iki tak toto rokoke yo kan yo engko sing nyutingno Intan ketok yo iso dadi bener-bener bervariasi tapi Mbah belum mau pemirsa. Yo gak proporsi oke men metode bertaras iki. Mbah belum mau kok nek wis Mbah wis mau gawe konten nanti aku gelem nggih konten yo ngono kok kamerane dipegang Bayi yang di Intan kok iku gawe apa dadi kok isa aku untuk siji Bayi untuk siji wis bervariasi parut lapone 6 nggih pemirsa hati-hati Madam wis karo sapa tak dono sik Ibu meneng sik iki pembawa berita mas. Saya musiknya aja mbok kantor. Saya tak didono kok. Sik. Mak ning Solo lho. Iki lho, Mak iki lho.
sapa main? Wih, londo e. Wih, mak dijak ngeplok nganu. Boleh londo. Londo. Londo itu artinya orang luar negeri loh. Oh, kudune londo. Ya apa ta? Terus gak apa-apa nih pemirsa ki nyontong. Mas saya buyu di Intan, kok bayi nek wis mateng tak untuk direview. Gak apa-apa ya ki, seblok ning kene ki mak tak lapi kok. Kok delehno ning anu ya, kocahan ya. Pegang Mas ya. Nah, dipegang dulu. Sek iki dimasukkan ke dalam ini. Iki soalnya landep, guys. Landep banget iki, budekane kepuar ta. Biyuh rasane. Perih. Perih banget, guys. Hati-hati mangkane. Wis tulung kok ning kocan ya. Taruh ning ngene kok. Kocan. Terus kita tambahkan sedikit garam biar supaya gurih. Garamnya cukup ya pemirsa. Londo iki. Gule tan. Gule. Iki londo ta jenenge iya, pancen ya londo, gule. Terus gula ya pemirsa, secukupnya lah. Nek jan senengane mondo-mondo kasih 4 sendok saja, nek pengen rontok manis ya 5. Tak tambahin sedikit, guys. Manis ya pemirsa. Kemudian diaduk, ditambahi tepung tapioka atau tepung kanji. Itu secukupnya saja ya, secukupnya saja. Dok, ibu cukono biteng dok, cukono biteng, biteng ning kono lho. Siji, loro, telu, papat. Nah, 4 sendok nggih pemirsa. Pokoknya iki dikira-kira pokoknya 4 sendok. Terus kita aduk-aduk ya pemirsa lagi lho. Diaduk-aduk ini sampai merata. Terus dibungkusi. Terus dikukus. Wes ngono ta. Nek jenengan pengen manis, gulanya bisa ditambahi. Nek iki ketoke engko dadine ya ora ndok mondo-mondo iki pemirsa lho. Sak mini kayak itu pemirsa. Baunya harum sekali. Bisa ditambahi paneli. Aku kancani ya, Nduk. Ibu kancani ben supaya lah ya ibu kancani ngobrol tok. Ya ngomong sekarep, Intan pengen ngomong apa terserah. Saya tak coba nih nggih pemirsa. Empon manis, gurih. Kancani ya, Nduk. Aku mbok jak cerita-cerita apa manut tok ya. Cukono biteng ya, Nduk. Iki biteng. Iki biteng kula ning kono. Iki ta? Iya. Ngeroh nak aku nak. Iki. Iya. Saya aku tak pipis sik pemirsa. Apa digawe model kaya iwel-iwel apa arep digawe model pripun, pokoknya terserah ya. Nah, digawe iwel modelnya nyata iki Pak pemirsa. Terus diserut, serut. Terus diem. Kan lho. Terus dibitingi ngaten. Terus dikukus.
seperti ini ya. Terus niki mangke dipotong. Gawe model kayak iwel-iwel. Atau digawe model liyane nggih mboten napa-napa. Amin ya pemirsa. Amit ya. Nggih, monggo intene. Terus diadai ning dandang. Apa digawe model liyane? Ya terserah. Mutiara. Apa ibu gawe sendut? Iki digawe model kaya iwel-iwel lho. Oh, iki ngene. Iki sing ngene so. Tuh. Tuh, Iki lho. Tak sipokno ya. terus diguntingi ya. Makasih ya. Intinya Bu, Cakep. iki ya. Seperti ini pemirsa ya. Iya. Pasilo Sumuk, ya. malah rene ya. Sumuk sekali. Pasilo. Kalau rene iya iki. Wes langsung kita, waduh, godongnya ceplok. Langsung kita apa jenenge? Iki Si ada. Iya iya. Oh, engko marem tanam siji wis. Oh, marem. enak tapi kok. Oh, mantep lah. Sing gawe sapa lah interne kok. Nih, satu. Aja sing gede sak padha ibu ah. Lah cilik ae. Oh, kayak iwel-iwel ta terus dikukus. Wes pateni dah. Nah, tak. Bu, iki lho. Sadane ya. Iya. Langsung jus ya iki ya. Iya, sik. Heh? Pateni ya? Sik. Pateni. Oh iya pateni. Jus. Afin, Nang tas bayi. icip iwel-iwel. Anu bayi ngangge niki lho, ngangge sendok Iwel-iwel carane. mutiara. Mutiara apa Pegang iwel-iwel ndok apa ta? iki? Nggih. Mutiara bayi. Wah, iya iki. Masya Allah, enake ya Tesih Allah. anu, tesih anget marai bayi. Jadi Jane anget ya. ngenteni adem ngoten lho. Sekolahnya harus Duh, sedone ndi? Sodone wis Terus diambil di- ibu duduk enak itu. Tesih panas. Pemirsa sing pengen iwel-iwel mutiara. Produksine Bu Yuni sing menul-menul. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wakina sabar. Kula damel mondo-mondo mawon mboten manis tenanan mboten. Intan nek pengen ndang nyoba. Nama bayi ae. Alah, Dia jolang ya. enak. Nak ya. Enak ya. Empuk dok ya. Rasanya kayak dendot. Kayak sendut bukan leh. Nek mendut gak ngene to. Mendut saka tepung ketan, tengahnya dikai Aku pengen sendut. unti kelapa. Ya insyaallah kapan-kapan nek enek godhong, ya. Dok. Berasnya ketan ibu duwe. Ya. So dikekno sendut ireng. Cuma Karo ibu. godhonge niku lho bayi, niku juga godhong ndek wae cek cilik-cilik, godhonge ndek num-num. Bang. Nah, Lagi, mam dhewe to Tan, gak boleh ganggu bayi to. enggak apa-apa. Kita tulangnya ini ya. Monggo pemirsa nek sing pengen datang tempat Yun. Anget-anget iki agek mateng entas kok dandang. Nggih. Malah masyaallah. Oh enake Nek adem niku enuk ngoten iya nek adem ki ya malah orang ini kesep kira ngoten lho, ora pemirsa. godhong terus kayaknya ngono. Ki langsung Ayo, Mbak. Iki bayi dhewe iki. Ayo kan bayi dhewe. Mboten napa-napa. Wes tak Suaranya kena. emang apa yang ciblok ora Kak, sido, kasihnya. Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak apa-apa. Lah pemirsa iki ceritane iki kan bar gawe konten ngene pawah ya toh. Terus ki mangkan nenek anakku terus ditekoki ngene. Alhamdulillah pemirsa, ndek ini dijak syuting Mbak Indah dadakan tanpa diberikan naskah, gak dikai skrip. Kayak di skrip. Gak. Oh, gak skripsi, Mbak. Skrip tok ya. Iki lho ndang, Nduk. Katanya. Jadi Mbok, ayo Mbok tak jak syuting. Kok pokoknya jenengan karo Bunda Dewi karo Mak Jah dadi tetangga yang julid ya. Lah engko sing diomongno yo kita kembangkan dhewe pemirsa. Lah kuwi julite tetangga iki piye le pamane enek wong liwat sing gaya hidupe hedon ngono kan jenenge wong kan kadang kan
ngene kae lho pemirsa sing umi ngono kae lho. Ngono. Memang lingkungannya kadang kuwi apa jenenge pengaruh kayak apa enggak Iya, Dek. SDM sumber daya manusia Iya. kan kayaknya kalau awake dhewe memang sak momone manggon ya, Iya. manggon ning kaya daerah perkotaan apalagi kaya ning perumah apa Iya nek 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 perkotaan, perumahan kuwi kan Lulu, istilahnya gue, santai kayak ya maksudnya urusan bukan jenengan urusan saya, jenengan ngono. sendiri. Tapi kalau kita itu hidup bermasyarakat masih di kampung ngeten iki, kadang gerak-gerik kita ngene iki ya. Walah, iki mohon maaf nggih ini yang Ya, saya maksudnya sing dengar ya, alami, sing saya dialami. alami. Ya, Rondo kok iso bangun kuwi mesti mek tuyul kuwi ngene-ngene. Kadang ada yang berasumsi kok ngono. Tapi tuyulem nek bengi metu Dek. Sopo? Sopo Dik? Tuyul emang tuyul. Sing malah suka kuwi sing malah. Kinara ya Allah. Sing malah suka kuwi. Kinara duduk pemirsa. Nah ya. Sote lho, Mbak, malah dodono Piye iki tak pateni? Iki tak pateni. Duduk dhewe tadi. Tadi anu pemirsa lungguh koyok ning gone pantai ka lho. Halo. Woi. Ngono sayang. Ngono saiki sini. Alhamdulillah sehat selalu, Cak. Dek, kemarin saya disuntik apa nih Mbak Indah? Kaki dek. Kananku. Oh. Kaki disuntik dek kemarin dek. Iya, Mbak. Besok kalau ke tempatnya Pak Dharma bilang, Pak Dharma menerima imunisasi untuk mbah saya apa tidak? Sikilnya sudah berbunyi kretek-kretek gitu ya dek ya? Nggih, nggih nak. Alah bubuk cah. Guyu cah. Anak cantik cah. Lu mau kemana nak? Lu mau kemana lagi? Bareng, Adik. Tadi nganu pemirsa lungguh pemirsa loroh mak kruntel ngono loroh duduk. Angkel ki wis pinter ngono lho, Mbak. Tapi mboten parang. Lanjutkan pemirsa. Ngono kuwi lho pemirsa. Kuwi contoh kecile kaya ngono, tapi ya kuwi mang awake dhewe memang ya kudu kandel kuping. Istilah kandel kuping ki dirasani kaya apa sing penting awake dhewe ora kaya ngono, ya wis gak apa-apa babahno wae. Tapi memang ki kaya yo diarani mitos diarani ora kayak Mas Amit yo Mas status janda ki tetep kaya mbah bener mbah salah ki kaya salah wae. Salah, Dek. Padahal ki seandainya kaya meneng ae ki yo tetep salah. Ngono lho, kaya momok yang ada di masyarakat iki kok ngono lho. Meneng wae salah pone obah paling kasarane kan ngono. Wis gak popo dilakoni ae Mbak wong jenenge wong kan ya wis ngono ki. Nek kasarane kan keplok ora tomblok ya. Keplok ora tombok. Berarti kan wong keplok-keplok ngene iki ora bayar le. Bayar ngono lho. Luwih baik ngene to, Dek. Mending dadi tunggak daripada gagak. Gagak ben gaok ya ben kok nek kesel meneng. Nek tunggak wis meneng wae wis. Meneng wae. Meneng kadang jek kleru. Meneng wae kleru kan ngono. Ya pokoke ya disabari wong ngono ki makan ya. Yang pentingnya awake dhewe mergawe yo ngene iki, mergawe niki kan yo ning gone ngene iki le pemirsa, ibarate enek rezeki diklumpukno. Saiki ne aku yo wis kondo karo anakku wedok Mbak Indah, Nduk. Iki seumpama kene engko dienggo ruangan dapur. Nek gede kan Bunda, porepa nek di acara masak bareng ning kene dadi siji. Ben ora cara mono ora kudanan oleh nduk gak popo, Mbok. Ya Allah pemirsa, iki putuku nyuwantek kok ning pantai ngene. Ngono pemirsa. Iso wereng Mbak ngono iki. Iso yo. Pas Mbok syuting kan nduk karo Mak Damis ya, Nduk ya. Yo langsung kluntuk bubuk ngono. Sip. Menak. Dadi nek ning kota ya, Dek, ning kota. Kuwi kan memang
wong podo meskipun terkadang template temboknya kadang Ora orang ngerti kenal, aktivitasnya Mas, iki ning kan sebelah ya. ki opo, usahane Mungkin opo kan ngono karo. mereka berpikir realistis tuh Mbak. Ngapain sih ngurusi urusan orang, sedangkan urusanku sendiri aja kadang ijek ra karo-karuan. kita karuan aku pusing dengan urusanku sendiri. Ngapain aku pusing-pusing mikirin urusan orang lain. Jadi mereka itu lebih berpikiran yang mungkin lebih realistis, lebih maju karena mungkin dari pengalaman yang mereka alami, rasakan, yang sudah mereka rasakan. Dan mungkin bukannya saya menghina, terkadang orang kota itu kan mungkin SDM-nya kan ya juga sudah bagus, karena bukannya aku menghina terus SDM-e wong sing neng kene iki enggak. Terkadang gini loh, aku ngopo toh ngurusi urusan orang lain. Aku enjoy dengan urusan saya, yang penting urusan saya itu baik-baik saja. Saya tidak ingin mengurusi urusan orang lain. Sing penting asline ngene lho yo. Wong ide prinsipnya ngene yo. Nek enek tanggane seneng yo kudu melok seneng. Nah, kuwi Aja melok senep. Nek melok senep kuwi malahane menghambat rezeki awake dhewe. Nek ati iki kemrungsung Mbak. Tenan Iya, dong. Mas kan yo. Tanggane tuku kulkas ati panas, tanggane borong piring awake kudu muring-muring. Ngono kan nggopo to nduk ibarate kan. Wong wis rezeki iki kan wis tak ditaker gak bakalan tertukar. Bah kuwi enek rondo iso mbangun kuwi mungkin ya berpikiran positif, oh mungkin rondo kuwi duwe usaha. Terus aja terus wah kuwi rondo enek sing golekno dhuwit mesti kuwi mek tuyul, mek sugihan. Tuyul kuwi lho Intan kan dadi kok ngeyel sampe. Nek ayo lah mergawe Nah iya. Sentak-sentuk Kan nek Mbak ngingu tuyul nggih niki le tuyule kula ngono. Niki ruwajin adus tuyule kula niku nek isuk mbok. yo kuwi sing Kan pasti ngono ya dah yo. Gak usah diambil pusing. Ya Allah diarani tuyul nggih niki le tuyule kula ketok ngono. Napa jenengan langsung melok ngopeni ngono. Nggih pun pemirsa, aku wis matur nuwun ya Nduk, aku mbok libatkan dalam film Mendek ini. Raketang sedina utuh gawe film dan bengine meriang ya pemirsa kuwi. Nduk kenapa Nduk? Anu Bu awakku ora penak. Aku terus mikir oh iya ki mang Mbak Indah ki kudanan. Riwari tekan gone marjarene. Anu gremisan pemirsa. Apa kinara? Oh gak awak kan ndek pas tak telepon an piye Nduk rasane anu. Oh kinarane. Kinara kan bar imunisasi kan rotasi virus kan Iya, kan Oh, memang alah, imunisasi itu kan bocah ki dileboni virus. Iya lah Nduk. Lah daya tahan tubuhnya itu gimana cara melawani ngono Mbak? Iso nglawan imunisasi Iya, kan iya, gitu iya. tuh. Memang dileboni Lele. Jangan mendelek. Ojo menemplek dulu nggih datang sik. Sana sik. Kasihan pun pemirsa kami pamit dulu nggih. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat semuanya. Amin ya Allah.